Mula diterangke teng mriki kan kawake planet-planet wujud iki asar muasire sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi iki asar iki muasir, kok muasir iki dadi asar duwe muasir meneh. Muasire duwe muasir meneh. Dhewe dadi asar. Muasir sing paling terakhir, paling mentok yaiku Allah Subhanahu wa taala. Lajeng si Pak John niku kot afautu andu kula ngapura Gusti. Ya wis. Nek kowe gelem ngapura paimin, cekelano tangane paimin, dijek mlebu swarga. Jebule jenengan niku nek duwe hak dikemplang tiyang sanes, jenengan niku dadi al musaffa, wong sing iso nyafaati tiyang sanes. Yo luar biasa. Mula nak dikemplang wong wis meneng wae. Pari bareng dipakan manuk wis pura kabeh, pura kabeh. Tapi aja purahan kabeh bojo bareng gawa wong purahan aja kok jur. Mrono-mrono kokan nggih. Bon niku luar biasa. Sok men digawe perdamaian kono istanane jenengan munggah 1000 derajat. Ngene. Nggih. Terus akhirnya mlebu swarga tiyang kalih niku. Terus kanjeng Nabi dawuh wasiat nang para sahabat, ittaqullaha wa aslihu dzata bainikum. Kowe kabeh takwa marang Allah taala. Lan damekno persengketaane kowe kabeh sadurunge mati. Kon dame. Fa innallaha taala yuslihu bainal mu'minina yaumal qiyamah. Allah taala ndamekke sengketane wong mukminin sok ben ning dina kiamat. Mau apa kowe Pak Asri? Jasa. Jasa. Lah niku ditahlil ge mawon niku. Dadi sing iso nyaurke wong eno Muhammadiyah iki nek ngempleng ra iso nyaur. Ya jenenge wae ra. Nek jenengane ilang nomor umpama jenengane ora kelingan, alamate ora disebut ke tiang sing kula kemplang duwite ngono wae ra wis to. Tiang sing kula kemplang duwite 100.000 rupiah mboten napa-napa tekan. Lah sami mawon. Kula matur nuwun ditahlilke. Jenenge sapa wis tiang sing nulungi kula nalika kula tabrakan sepeda motor ngono wae to. Tabrakan yang tikungan sedayu itu sebut apa-apa. Pun aku. Apa nih? Ya tergantung sing dikemplangi sok ben lilo ora ning kono. Nak delok ceritane iki nek wong kepengin surga malah lilo maneh. Oh, keluarga sakit. Nggih. Jenengan niku ngemplang terus jenengan mati. Nah, anake sadar. Nah, anake nyaruta. Parani. Kula nate diparani tiyang Pak, Pak Yai. Biyen bapak kula duwe tanggungan karo jenengan. Nggih. Lah niki kula nyangur ditulisi 1.000.000. Niki Pak Yai nggih matur nuwun. Cekap Pak Yai cukup. Sebab niki duit bodo dibagi-bagi nggih. Jane kurang 100.000 tapi aku muni cukup. Mergo duit sak ngono kae iki bal sawah ditulisi Pak gawe bagi wong rusak Kendal geding telecek Pak. Ting telecek kono. Lah aku Pak muni kurang ora tegel. Wis duwe niat apik nyaur tak anggap pur ngono ae ra wis ora peduli apa purnomo apa Purwanto wae pur ngono ae. Nggih.
niku saged-saged. Saya anak sing soleh niku. Anak sing birrul walidain niku ngoten niku, Pak. Nah, sing ora birrul walidain malah ditagih mukir kok. Lempuh ora ngerti. Ku urusan tagih dhewe kono ning kuburan. Ya Allah, kok ya kok mentolone si anak iki mau ya. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam laisa bikadzabin man aslaha baina tsnaini faqala khairan. Wong nak ndameke wong liya. Nek ndameke iki nganggo kebohongan ki, bohonge ora dosa. Nggih. Tanggane jenengan suami istri niku congkrah nganggo gugat cerai barang. Ya. Sampean marani aja pegatan Kang. Sampean kuwi kiai langgar sampean. Nek pegatan saru. Lho pucuku koyo ngono. Sampean ora kuwi karang sampean emosi wong pengin ketemu aku kuwi. Gelo dek ewane karo sampean. Malah kiwe suwi bar ditinggal ki jari kangen karo sampean. Ora mambu keringete sampean ki jari yo nak bengi ra iso turu. Estu niku Pak, estu. Estu Pak ketua RT, jadi ketua RT ki marani ki langgar ta. Estu Pak RT, estu. Padahal ngapusi ketuane RT ki. Heh? Bentus. Isuke marani sing beda. Sampeyan iki bojo kiai mbok jowo ngono. Wong kiai ini kon ro aku. Karang emosi yo ngamuk saiki nek iso mbok damai. Akhire ora sido damai. Oh, tenan iki. Eh. Nah niku bohong ini mboten mentusa. Bohong apa? Bon. Oh, bareng wis Pak Dame sing lanang niku ketemu. Kula nyuwun tulung pripun iki? Lah, pripun? Lah iki Pak Balen meneh iki apa akad nikah malih napa mboten? Lah biyen wis kemocap pekat apa urung gede? Ya wis kumpul mana wae gabruk ngono ra wis. Gari gabruk ngono kok. Eh, mau urung tau ngajepke talak tuki aku megat kowe. Sing lanang mboten sekeca kok. Eh, ora mboten sekeca. Lah anak kowe mboten sekeca, kowe yakin durung tau ngucapke kata talak, ya tajdidu nikah. Nikahe urung batal tapi ditajdidke kaya sampean wudu maghrib arep salat isya ki urung batal, wudu meneh tajdidul wudu. Ya enten mas kawin nih Pak, yono wali nih, yono saksi nih, yono mas kawin nih, is kono kondo marotuamu, maro saksi konku ngono gue mau nakre tadi, bar meh mulai takkan mana, nek mas kawin nih, mboten sami kalau rian pripun, dan rian piro 10 juta, dah saiki wah gadai mulai 500 tae. Ora apa-apa. Nggih. Ora kemudu padha biyen-biyen kan nganggo sasrahan bareng. Lagi kira ora to. Dadi rumah sana ana wong duwe keyakinan iki nek tas dunikake. Apa kowe mau? Mas kawin ini kudu padha. Waline wis malih kok, Pak. Biyen nek nikah awal, waline bapak nih. Saiki pakne mati. Ganti sing dadi wali kang ne mantan wedo. Kan saged to. Saged niku. Ora kemudu sing. Lah mas kawene ya ora padha biyen-biyen karang nggih anyar-anyaran kan ketok kemakene kan sing penting ketok akeh dalam utang barang nang biyen. Saenti wis mikir anak wis ora. Hawani Pak dijembreng wae iki nak jembreng duit sithik dijembreng kok angel ni malah ngono Pak. Suwek ras wis. Bon mangat saya pun mudah mudah. Alhamdulillah. Terus judu nanti saya ikir rukun. Kalau nak dong lewat boncengan lagi membatin. Alhamdulillah. Melu seneng. Ni kelingan kembian touch itu ni aku kayak sing nemok kayak ni. Senang yang tadi. Tapi contoh sebut
Gapurmu. Aja aja delok-olok. Bilmanni wal adaka aja wala tubtilu sedekatikum bilmanni wal adza. Ngoten iku masyaallah, luar biasa. Nggih. Li wa hadza yadullu ala wujubil islah bainan nas. Li anna tarkal kidbi wajibun wala iskutul wajibu illa bi wajibin akada minhu. Ninggal bohong niku hukumnya wajib. Perkara wajib iso gugur nek ana wajib sing luwih kuat. Wajibe jujur niku ilang mergo kalah karo wajibe islah. Wajibe ndameke kuwi luwih akadu, luwih kuat ketimbang wajibe sidik. Tarkul kidbi niku ora sidik to? Nah, ngoten dadi wajib niku iso iso kalah dening wajib liyane, Pak. Ngoten niku. Kulul kidzbi maktubun ila kidzibar rajul fil harbi. Kabeh bohong niku ditulis sebagai dosa kejaba bohonge wong nalika perang ngadepi mungsuh. Fa innal harba khid'atun. Perang niku tipuan, apus-apusan. Aw yakdiba baina isnaini fayuslihu bainahuma. Utawa wong bohong marang wong loro sing sengketa mergo pengin ndameke wong loro. Jenengan pengin ndameke suami istri ngapusi, kena ngapusane. Iki ngapusi iki jenenge mazhab Ibrahim. Heh? Ibrahim gawa Siti Sarah konangan raja pak dirampas. Sapa iki? Dulur kula. Ora bojomu mboten. Padahal bojone, Pak. Ya wis lewat. Niku nak dijawab niku bojoku lho dirampas, Pak. Niku wonten niku. Lah dadi ngapusane niku sedulur kula niku kanggo nyelametke. Nggih. Jadi ana kewajiban jujur, ning kewajiban jujur gugur mergo ana kewajiban sing luwih gedhe nyelametke. Nah, ngoten niku. Terus yang terakhir niki jenengan amalake niki paling penak niki. Nggih, lan wis dadi kulinane jenengan. Au yakdziba limur'ati liyurdiha. Wong lanang ngapusi sing wedok mergo pengin nyenengke sing wedok. Pak iki ngene iya. Iya wis gampang wis. Pokoke anger wong wedok ngomong iya kabeh. Sing penting seneng. Ning kakehane yo kelalek. Kula ora mung pisan pira bendino ngoten. Yo, yo. Nak wong liya, nak kalih kula wedi melake nak bojo kan wani, Pak. Jenengan kuwi wis janjene iya kelalen. Yo nak kuwi kelalen. Lho yo kelalen. Ora apa-apa kadal kelalen soal kok ngono, sing penting ora kelalen karo kowe. Rampung, Pak. Wong itu di ngono kuwi marem kok. Aku juga ora kelalen karo aku padahal ya kelalen, Pak. Eh? Iki mumpung ora ana wong wedok ya. Sing tuwa-tuwa iki wis pengalaman kabeh iki. Awo yak dibar rajul awo yak dibali muratihi liur dia. Wong lanang ngapusi karo bojo wadone mergo pengin gawe ridho ki nyeneng ki mergo pengen nyeneng ki berarti ku masya Allah wis eh wong tiang tua niku wis masya Allah piye ya wong wedok niku saya tua saya cerewet lho Pak karena tingkat rasionalitasnya menurun kecerdasan akal menurun terus hangate emosi naik tingkat emosi naik tingkat akal nurun ki wong nak wis tuwa wong lanang barang hati-hati mula sampean palangon apa palangon jogo keseimbangan jogo keutuhan sing penting ini kun jogo keutuhan rumah tangga aja gara perkara cilik perkara sithik ndadekno pecah ndadekno konflik kok nganti pegatan niku ngisin-ngisin ke wong sampean kiai kok. Nggih napa nggih. Mula nak Pak Padu ditutup lawange kabeh kono wis. Gebuk-gebukan tapi tanggone aja nganti krungu. Nek krungu ngisin-ngisin ke.
apa mana cahaya sih 6 tahun mana muni gala yo dik padu kok metang meteng bolak balik padu tapi kok metang meteng ya piye kae ikun gih nah ini ku nak padu kan ditekan pengadilan agama bareng balik rasio cerai meteng mana po kelalen ngono po piye kae apa sandiwara lagi mulai dicokok ngomong niku gede emosi nih pak orang masuk akal tapi gede sabar sampean entuk ganjaran ngono kuwi pak entuk ganjaran dadi wali sampean nek gelem sabar heh ojo mulang gebrak aja cangkemmu kowe iki tete telak tok rasa ngono barang. Nah, ote sik sopan. Tete. Telak nak omong tok sik sopan telak tok. Ya Allah. Sabar. Kita harus tafahum, saling memahami. Memahami iki piye? Wong nak wis tuwa niku, dhuwur emosine, medun akal kecer dasane. Niku sik sik tanya dengan eling-eling. Oh, napa nasuna su terus, Pak? Heh? Kelalenan. Sampean kelalenan. Nggih. Wong wedok ki ora kelalenan, tapi sing lanang niku kelalenan. Iku dadi tabiat. Wong lanang kuwi kelalenan mergo sing nanggung beban berat. Nggih. Wong wedok ki ora kelalenan mergo sing ngurus rumah tangga. Lah teng mriku niku. Sing lanang kelalen, sing wedok ora terus nake. Nalika nake bengkerengan lah, iki dijawab. Mula nek nganti sampean wis tuwa sakmono kok isih rukun kuwi wah luar biasa. Nggih. Luar biasa. Luar biasa, Pak. Iso rukun nganti sak tuane ngono kuwi. Sampean nggih bojone sampean urip ku wah pegel ngrasake sabar kok yah mono ditambah yah ngene nggih napa mboten wis cerewete kaya ngono nek isih ayu mu cerewet ora apa-apa wis tuwek iki lho eh Pak dikek toleran sih kok wis tuwa Pak tujuh tapi dek mati sampean nangis nggih ketoke sik urip niku apa sampean sebel nggih tapi ditinggal mati ki sampean nak pelenggong kesepian eh karo sapa aku iki ngono nggih niku meh wong lanang nak sing rukun malah ngono mulo nak ora Pak mak pelenggonge nemen rukune aja nemen-nemen Pak lha kok malah ngono ya Ahmad Abdul Hamid Ibu Seto iki nak ngelani ngono kae nggih ya mesake kula nyawang mesake ya niku wau nalika urip niku ya paedo-paedo nanti utawa begitu Seto kan nah iku sing jenengane nyawa karo nyawa wis sambung nggih dadi nyawa nyawa karo nyawa iki jebule ya sesambung Pak apa buktine ditinggal mati niku mak penggo nggih napa no, nggih nyawa nyawane wong urip karo nyawane wong urip sambung nyawane wong urip karo nyawane wong mati sambung nah nggih napa no, nggih jenengane alaqah bainar ruhaini hubungan antara roh loro ruhul hayyi wal hayyi karo ruhul hayyi wal mayyiti la ruhul hayyi wal hayyi alaqah bainar ruhil hayyi wal hayyi isih kalah dibanding alaqah bainar ruhil hayyi wal mayyiti kula wangsuli alaqah bainar ruhil hayyi wal mayyiti isih kalah ruhil hayyi wal hayyi isih kalah dibanding alaqah bainar
rohil hayyi wal mayyiti. Apa sebabnya? Ruhul mayyit. Nggih, iku ilmu tasawuf, Pak. Nggih. Ruhul mayyit iku disebut ruh kulliyah. Ruhul hayyi iku disebut ruh juz'iyah. Kula wangsuli, ruhul hayyi iku disebut ruh juz'iyah, ruhul mayyit niku disebut ruh kulliyah. Apa maknane? Ruh juz'iyah ki ngene wae. Ruh sing isih terhadang, terikat, terpancang oleh jasad. Sampean niku daleme kendal. Berarti dugi mriki niku nek jasate ora dugi mriki, ruhe sampean ora iso dugi mriki. Nggih, sampean teng kendal. Berarti mriki niku ruhe sampean berarti mriki niku ngenteni awake sampean melu numpak sepeda motor niku lho. Gue bareng jasad itu kimberiki, ruhnya sampean melu tuki, beriki. Gue jenis roh jus iya. Gue nak sampean wis mati, ruhnya sampean ki roh kuliah. Jadi ruhnya sampean ki pak duran rindi. Orang ngantani sepeda motor marang. Lus ngono wae. Nggih. Jadi arwahul mauta. Mujari tiap malam Jumat anu kae yo bali ora ngenteni ojek marang. Eh? Ngenteni ojek, ngenteni Grab mboten, Pak. Yo bali ngono. Terus ning omah ning kon pencu nyawang anak-anak ya Allah, bocah-bocah padha ora maca Yasinan ta ya. Muni ngono kuwi, roh kuliah, Pak. Nah, sing marake luwih kuat ala kowe niku mergo roh kuliah niku wae. Lah roh kuliah niku bertingkat-tingkat, Pak. Memang kabeh mautan niku ruhe kuliah tapi tingkat sing paling kuli niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula maca selawat sing akeh. Niku kula pengen nulis Twitter. Sahabat Abu Hurairah ini nyekel tuyul sing nyolong kurma. Cek kowe tak sowan ke Rasulullah. Nangis, Pak. Sing marke nangis ki krungu nama Rasulullah niku. Ora mergo wedi nek disowan ki nggih krungu tok. Wis jerit-jerit apa meneh disowan nggih krungu tok niku. Kuwe tak sowan ke Rasulullah jerit-jerit panas, Pak. Jadi Muhammad Rasulullah niku disebut niku jin niku panas, setan niku panas. Lah mula sampean nek duwe omah, omahe diwacana selawat. Nek sampean sregep maca selawat ning omah kuwi, jin-jin setan-setan kuwi panas ora kerasan. Nek panjen kerasan dek dewi ahli selawat wegah ganggu sampean. Ora sida damai lah. Jadi islahu dzatil bain ki ana bainal insi wal insi, ana bainal insi wal jinni. Sampean iso damai karo setan, Pak. Apa maca selawat. Oh, jadi sing damake sak kabeh men umat iki Kanjeng Nabi lah. Ya Allah, iso damai karo jin karo setan gara-gara selawat Nabi. Rezeki gampang teko dhewe ora digolek teko gara-gara maca laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Jane tangi turune jenggelek terus maca kuwi, Pak. Ping 7 iki jare rezeki teko dhewe, Pak. Tapi jenggelek lho. Jeng terus gelek. Sing dalaki laqad ja'akum rasulun niku dikulinakno niku, Pak. Dilalah jarene nak golek duit niku napa. Kanong jadi rezeki kan enten loro, Pak. Arizqu ala qismain. Rizqun yatlubuka wa rizqun tatlubuhu. Apa? Rezeki niku wonten kalih siji rezeki sing goleki kowe, nomor loro rezeki sing kowe kudu goleki dhek. Rizqun yatlubuka. Kuila buddha min ayak tiaka min wari antak tasibahu. Rezeki sing nekani kowe iki mesti teko ning nggonmu senajan kowe ora goleki. Kowe ora goleki teko dhewe. So, nggih. Terus duwani, duwani, duwani terus. Lum sulala Muhammad balik ngono salaman. Lah, iki jenenge ini. Iki sampean kulino ta wingi ndang tarik.
ana sing lewat salaman, ana sing kene iki ndonga lurah mungkin dilebokke ning sak ngene iki. Lho pas bingung kula niku klambi sing ora ana sak e, Pak. Panitiane iki bingung. Pak dilebokke ning kumpluk ora sopan. Malah ditambahke ning tangan. Aku nek anu nggo jul dhewe. Kalau sing kurang seret ini, gua nak sholat mayit durung rampung, kayak ngenteni rampung. Gak sholat kita dileboni, Pak. Kalau kemprosok, ngeleboni kok pas gak sholat. Kita nak omongnya wong jujur, nak sing ora jujur, kurang sak monodok. Gak nembak ya. Lah nak rezeki sing sampean golek rezeki kontat lubuh, sampean butung golek. Nah rezeki ini sampean kau nak loro. Cuma akeh ndi? Akeh ndi, Pak? Eh? Se-se-se-se nggih. Eh? Delok makome nggih. Nek pegawai negeri iku sing rezekon ya telu bukan iki langka. Nggih, kudune rezekon ta telu ngenteni gaji, Pak. Nek kiai ini kuwi sing akeh rezekon ya telu bukan sing golek iki mau. Nggih. Ngono kuwi. Undang kon marimahan, undang kon tahlilan, menakipan ki ono wis. Kumko akeh wong mati. Malah ngono. Aja, Pak. Lillahi taala aku teko dhewe ngono wae. Nggih. Wong anger ikhlas iki gampang teko dhewe. Ana kiai anake do kuliah, do mondok. Macam duit turah-turah nggih anake ora mikir kadang anake ora kiai bareng bapaknya mati duit angele ora karuan biyen bapak urip ki pasane kok ora kerja kok duite akeh biyen mati karo urip tak pikir to padha wae nggih bareng saiki mati duit kok longko mergo sing biyen ana ki rezekon nyatu buka kae mah rezeki sing goleki kowe kae mah lah anake ora mudeng. Nggih, ngertine iki. Rezeki iki kudu sing hasil kerja, ngertine. Padahal rezeki niku ana sing ora hasil kerja. Mula nak kiai duwe mobil ditakoki karo pegawai bank, pekerjaan bapak apa? Ya ora iso jawab. Saya nganggur, enggak percaya mobilnya Innova. Ora percaya ya wis. Jadi wong ekonomi niku golek rizqun tatlubuh ngitunge niku rizqun tatlubuh rezeki yang harus dicari. Mereka tidak pernah menghitung rezeki yang mencari. Nggih, rezeki yang mencarimu, bukan kau mencarinya tapi dia mencarimu. Iki ora iso ngitung, Pak. Iku sing ngerti kan kalangan santri karo karo kiai. Iku kan dalile ning Al-Qur'an hadza min fadli Rabbi ku dalile kuwi, Pak. Hadza min fadli Rabbi. Nanti ditulis ning mobil mbarang. Tapi tulisannya ora jujur. Mergo mobile kreditan masalahnya. Ora pas to iki. Heh. Nah, hadza min fadli Rabbi niku ora ditekokke wong ngono kuwi lho ya. Nggih. Boleh duitnya kumpulan amplop mana lah, nanti dari kiai amplopnya dikumpul kok bareng aja tuh gawe tuh cari ngono kayak zaman biyen kayak. Nah, kui tulis sih ada Ming Fadli Robi ngono. Eh, pon dia rezeki nih kewantan kali. Makatan setunggal mawana. Wallahu a'lamu bishawab al-fatihah. Iya kana budaya iya kana sahin sirajal ladina alaihim amin allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma jahilna wa 'allimna ma lam na'lam innaka antal 'alim innaka antal 'azizul akram lo barik lana fi ulumina wa amalina wa barik lana fi asadidina tadarrusna lam tana wa taydana ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah.